sedeng langsung berat. Langsung melayu delik ya. Selingus Ya biasa. selingus saiki ora. Sen-sen ke. Ayo Ora isen-isen kok ke. wis. Kendel ya Mas. Ajar kendel ya Mas. Geng isen-isen kene ku mau. Lah ngopo to? Apa Mas? Ora. Tidak. Ora ana situ. Nggih. Ini pamundutan. Mbak Indra. Saking sinten mau Mas Gading? Bu Retno. Retno. Bu Retno nyuwun lagu Sambel. Sambel kemangi. Anggo bawa ora, Bu? Agem no. Oh ngagem. Nggih. Iki rampungnya jam pira to kaya nek anu bersih desa ora? Iki Anu manut jam 6. manut sing nanggap ra. Ora Mas. Nggih. Biasane nek bersih desa kan jam 6 to. Nggih. Yo ora. Ora to. Kowe Ora. tekan jam 6 ya? Heh? Kontrakmu tekan jam 6. Musuhi Ah, lagi panggung. kok jam 6 jeneng kene iki. Lare wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Ayo ngewangi kono go mulih ning omah. Mamu. Anggo bawa Mbak Enda. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu aki. Iye. Mama nise sepira ta ya? Memanise. Arep sing endi? Mama nise. Manise Kang. kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salape nganggo lamun buntelan mendoan Karon Butatin Ketuk goreng nyamikane. Pengki bawa maman lho iki. iso Weh, panganan kabeh buntil lan menduan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikane. nyamika Kok tekan mimik lho. Wong gethuk kok dimimik. ora gedhok Mas gedhok Sekarang ya Mas, gareng Gedhuk. saiki wis kulino mimi. gedhuk Weh, geduk ya. iya gedhuk Banjarnegara Uget. iya gedhuk goreng Wah. Rika doyan ora Iya doyan geduk-gedukane Mandiraja ya. iya Mandiraja kayak kowe. Rika kan ngerti kulon ya kan bisa kayak ngapak ya. ya dayang sidik-sidik Iya, dijen ngawulan kan. iya nang ngaulak sapa-sapa lah Ngawulan Nak ngaulak. sama-sama sing mesti duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika dayang apa Rika tanya ngapa Rika? Tayang ora. Jajal takoni jajal Rika. Cidor. kok cidor ki ngene Kon ora. Kon banyak ngapak to. Orang ngapak karo kapenat. Iya, betul. cidor Geduk nyamikan. Iya, iya. Teh kental kopi bubuk. kopine bubuk Oh, Kopi bubuk. Kopine iki lho. turu Lah ya kopine Eh? sing turu Wow. Nek bahasa kono kan kudu nganggo iya kan dadine turu dadi apa ya. Bubuk. Heeh. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Oh ya aku terus. iya iya Eling, kula eling. Dudu ya. Betul. Dudu.